Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Lek Dul. Inggih wilujeng kepanggihan malih. Nggih. Wah panjenengan panggihan anteng ya tenan. Lanang. Hah? Lanang. Tapi enek sirikane ya. Apa sirikane? Apa wani? Dalang sing rawani nggodho sinden ya mek sitok-tok iki. Masa? Lho ditutne PM-e lah kalau nyenuk. Yo wani. Melu ya? Melu. Anggenmu piye? Dagelan sing wani dolanan sinden sapa? Wong kono yo diderekke ibuke, Dik. Ngaten niku budhek lho niku ngono. Budhek. Budhek kok dinggul. Lah budhek sing kanggo napa kupinge? Hah? Sing nganggo Nek kula nggih bojo budhek tak ijolke. Oh, mbok tau kula ijoli teng pasar rosokan mboten payu kok erni kaya buta tetep niku. Inggih. Nggih. Kados pundi wawartosipun? Nah, sehat Lek Dul alhamdulillah sak rombongan sowan wonten banaran tanpa pambeng, wajib syukur ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat. Amin. Kawula mboten piyambakan menika kalian kanca kula ingkang nembe kuliah saking luar negeri. Mboten mangke riyen perkara kuliah anggit kuliah wis ndek enek lho Lek Sukro iki. Non ora ngerti beritane kok iki mau mak tongol kok sik urip lho jebule. Ngeten lho. Omong ngono. Piye? Aturana pirsa. Heeh. Aku ning luar negeri. Lho. Oh, jebul ora ketok pirang-pirang tahun, pirang-pirang sasi iki ning luar negeri. Luar negeri nyambut gawe. Mboten. Lah, kuliah. Dangkrongane kaya ngono. Lho kuliah niki. Ngonyek. Lho kuliah apa? Lho niku kuliah bahasa Aba. Wah, Aba niki. Ora jalan kuwi ora ro. Lah iya niki Aba. Aba ya apa? Jenengan nyuwun pirsa. Abah ki apa? Akademi Bahasa Asing. Lho. Niki lek Wong bahasa asing ning kene iki ya akeh lho perguruan tinggi sing tujuane utawa golek sing bahasa asing. Nggih. Dadi ado-ado ngentekke ragat. tapi piyambake mboten teng luar negeri mboten yakin jeneng tangleti IP-ne pira mboten jeneng tangleti. Kuliah. IP-ne pira IP-ne? 3. Hah? 3. Sapa? Ngatomi. Yudi. Wanto. Kuwi IP sedulur. Kok IP. IP kuwi indeks prestasi nyok goblok kan to kuwi. Lah nek kok dulurmu IP pira beda neh to? Wow. Dulurmu IP to? IP. IP. Kowe kuliah lho IP-mu pira? Aku ora komanan. Walah wis kuliah. Niki bakno elek kaya kethek ngeten iki bahasa pinter lho niki. Gah aku. Nyapa? Neni Wanto kok. Wong aku kaya Rano Karno kaya. Sapa? Lah potongane kok mercon busung ngene Rano Karno. Sok kethek iku lho. Niki kula tes nggih. Ya, coba hasil kuliah ning luar negeri iki kaya ngapa? Kene. Mbak Limbu ben ngerti. Saiki tak takoni. Oke, Awakmu iso bahasa Belanda? Loh, pinter Om. Lek ora iso delokne. Silene gandhen kang ngono pecah sirahmu kok. Bahasa Belanda lek ngarani aku apa? Sapa? Bahasa Belanda. X. Pinter lho, pinter Pak. Lek aku turu. X Slaven. Lho pinter kira. Jawab lah omonganmu. Lho. Apa? Aku turu X11. Iya. Lek aku mangan X iten. lek aku mangan ra nganggo duduh X kesereten. Kowe tuh londo mangan gak nganggo duduh. Wong nek kedire sambel tumpang kondang. niki tasik Iya. bahasa Belanda dari Bahasa bahasa Belanda. Inggris. Kalau tasik kali bahasa Iya. Inggris. Good night Mr. Sukro. Good night, father. Mr. Sukro. Yes, tapi menjes. You going to? Kok yes tapi yes. Lah piye? Yes toh. Oh, yes tok. You going to Mr. Sukro? Kowe teh kok lho, kowe arep mandi krono. Heeh. Ya tak jawab nang dul-dul. I am going to the market. Karepe Aku arep nang pasar, Bro. percaya bener. Ya. Wanto lho, Bro. Mr. Sukro. Yes. And apa And the market? The market by what? And the market by sugar. Apa kuwi? Mr. Suka. Pasar tuku gula. And And enteng-entengen. Kemang by sugar. Iya. Tuku gula. Tuku gula. By sugar apa what? Tuku gula nggih apa ta? Heeh. Tak jawab no. Piye? By sugar and jenang grendul.
Walah, kros syukur bae syukur jelek dundul. Lah apa? Niki saestu. Terima kasih nggih pinter niki. Terima kasih saya tak takoni. Terima kasih iki lek bahasa Inggris apa? Thank you very much. Lho, pinter ta? Ya. Bahasa Jepang, Jepang, arigatou gozaimasu. bahasa bahasa Belanda, Thank you well. bahasa Prancis. Merci. Ah, niki lek bahasa Cina terima kasih. Kamsinya. Lek ora dikeki, Medita. goblok ki. Lah wae yo medit to. Yo apa jane saestu ta Mbak Limbo pinter, pinter. Kene Niki mboten cuma bahasa tok. Tak takoni saiki. Oke. Diketokne ning Mbak Limbo lek pancen sampean pinter. Iki sejawa dibagi berapa provinsi? Loh, sejawa ta? Heeh. 3 provinsi no, Bro. Terdiri dari provinsi Jatim, Jateng, Jabar. Jabar, Jateng, Jatim. Jatim, Jateng, Jabar. wes. Ben roh awakmu. Setiap provinsi mesti duwe produk unggulan. Pasti punya kelebihan. Saiki lek Jawa Barat Tekstil Pabrik. Bandung Nonda. Yo pinter dong kita. Ya, Mantap lho. Loh, saiki lek Bandung tekstil. Tekstil Saiki lek Jawa Tengah Jawa Tengah minyak no. pabrike. Oh iya bener. Ya. Iya iya. Ben roh ngono. Saiki aku seru Jawa Tengah, Jawa Barat tuh seru. Iya. Saiki lek Jawa Timur, Jawa Timur kuwi pabrik uyah pabrike. ning Pawon. Loh, kok nek mawon? Lah iya no, mosok arep masak jangan aseme golek uyah ning Sumenep. Oh iya. Oh, aseme pinter. Iki Bu Lurah ya bingung lho. Nyapa? Sukro kok iso. Saiki niki bahasane pun komplit nggih. Ya, bahasane komplit. Saiki nyanyi. Duh, nyanyi to. Iso? Kene lah. Eling-eling aja nganti lali. Nek wong urip bakal mati, Lek wis mati ora bisa bali. dipendem jero dikempet yu ngatemi. Dikempit bumi. Bumi lanang wae wedok. Wedok. Lah ya jenenge yu ngatemi. Wah, iya. Enak, Bro. Tumpakane kereta Jawa. Rodane papat wujud menungso. Pendem jero tanpa kanca. Aja lali sangu kompo. Ge ngompo sapa? Bojone wanto. Wah, diantemi tenan. Diantemi tenan. Kuwi mungsu nang Facebook kok kuwi. Diantemi. Saestu hari niki Kok ngantek muni ngompo bojone Pak Minto tenan. wah, tenan. Ora bayaran. Dong indong kepala indong. Di sana hujan, di sini mendung. Gadis cantik kepake kerudung. Aku kejar-kejar, aku keglondong. Ana ula-ulane waling. Ula waling nek dhuwur blimbing. Bocah wedok milang-miling. Ula ndengongok lah kok nyokot kuping. Wanto loro. Ana ula-ulane dumung. Ula dumung nek ndukur gunung. Bocah wedok duduk termenung. Ula ndengongok lah kok nyokot irung. Ro aku. Ana ula-ulane sawa. Ula sawa temumpang bata. Bocah wedok atine gelo. Ula ndengongok tuh. Hah? Nyokot dada. Ana ulane luwuk. Ayo. Ula luwuk nang weder. Ayo. Wis lho. Bocah wedok tengok-tengok. Ula ndengongok tuh. Pilih kan? Arep nyokot ora wani. Ayo. Nyapa? Ora wani. Nyapa ulo nyokot kuping, nyokot irung wani, nyokot dodo wani, nyokot. Ayo, Lah nyokot. ngruwel. Ya ora wani mergo ngruwel kuwi ya. Pinter tenan. Ayo saiki nyuwun diringi Kang Wanton. Nuwun sewu Mbak Libo. Ah. Apa iki? Kang, dumblok dung ding dung dor. Dumblok dung ding. Aja maneh kok ngendangi ngene. Pengamen mampir dhek digendangi dhewe. Gendeng kok janan. Dumblok dung ding dung dor. Dumblok dung ding dung dor. Tang gemblok, blok. Ya
Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. Ah, iki lek lagu rebana iki lek ora nek terbange kan ndak penak. Kudu praktek. Awakmu kudu latihan, nggawe tak gawakne rebana sih. Iya. Nih. Kok gawa kok omah barang nggih. Waduh komplit blangkone mudun kok pogo iki. Gemuk ya. Pokoke apa nderek Pak Minto? Alhamdulillah blangkonku mudun kok pogo. Engko lek ra mudun ning gununge nggone warti. Latihan sik ya. Latihan sik. Latihan sik. Lho awakmu latihan no. Tak tinggal sik dulu. Ya. Ya golek cemilan to, Dul. Iya tak golekne wis ngono kae. Ya ngene iki garing ora mbok golek cemilan. Ayo Lek. Pak Mustafa, Pak. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Lah Pak Mustafa enake. Oh, enak ya bene. Pak Mustafa ya bene bae. Salah. Ya Mustafa, ya Mustafa. Kok kaya kau ya? Oke, Bro. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa. Ya Mustafa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gak raiku kok anyep. Ya. Betul. Manggil kendang kono penak kangkang. Meneng ae lho, jok ngomong lho ya. Dul. Lali aku. Urung iso. Lali kok. Lali. Marahe nek Pak Mustofa lho. Ya piringe ra usah digawe diguwak ae. Aja eman-eman. Alah diguwak ae ora usah. Aja diguwak. Alah usah ora kangge lho. Alah, aja diguwak ngono, Dul. Bar wis. Anu wis. Mune Pak Mustofa mbok salahne. Ayo. Malah kaya kethek. Kaya blekok. Piye ngene iki? Marai punjung ngene iki. Sing mari sapa? Marai punjung. Aku elek-elek ya pengendang. Iso lah. Lho piye to kuwi? Kok pretel awak. Ora kowe pengen oleh ngendang. Kepengin to. Terus mbok takoni. Nduk Kang. Nggih, heeh, coba ling ngendang kaya ngapa? Weh. Kowe padha karo ngasore Kawanto no. Ya Mustofa. Wis bar rek. Ayo, dek napa? Nang Jombang tuku gedang. Gedang kluthuk tak tugel-tugel. Nang Jombang tuku wedhus muni mbek. Mbek. Cangkirmu iki lho. Kendange nyapa kok kuwi. Ya Mustofa yo wae. Lek wedhus. Lek wedhus iki lek pedhok Kang Wanto ndak iso, tapi lek pedhok cewek-cewek ini wedhus iso muni aku. Piye? Wow, cocok. Momen aku wedhus wedok. Wedhus wedok. Wedhus wedok. Heeh. Mbek. Ora kere wedhus elek. Asem. Ya coba wedhuse Mbak Imas jajal. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas, coba Mas. Suwi aku pedhok karo. Nilai dul wedhus lanang, Imas wedhus wedok. Ayo coba. Aku kelingan bocah iki di sejarah karo aku. Iki lho Mas. Iki wedhus cilik nyusul mboke. Lek wedhuse iki. Jenengan gadah cerita kali kula berapa tahun? Ya suwi Nduk. Sampeyan kelingan syuting nang omahku mbiyen apa ora? 2011 ya. Sampai wis didol. Sing mbok gawe syuting ki didol iki. Tamong ya. Luwaris kok. Tamong ya. Videone. Tamong ya. Sampeyan iki lek dadi ngene lek sampeyan gelem dadi pacarku, sampeyan njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir ya Nduk ya. Ora sampe percaya. Dek gadeane iki urung iso nebus. Mobile iki. Gadean apa? Lho, mobile BPKB-ne mlebu.
Angel ngetokne iki. Ngene ya Mas, sampeyan aja kuwatir, musuh aku stop penak-penak ning kene Piye? aku boloku akeh ning kene. Bolone akeh, Oh, aja kancane kuwatir. akeh. Heeh. Lek sampeyan gelem karo aku tenan, aku pengen nyium awakmu Lah lah. kan tadi diomong disayang nang cepet. Aku seledeman. Mripat lo nyawango. Piye rasane ngambung aku? Ngabuk. Lek, Ngabuk ambune kedeh. Ambune Lah apa? sampean Kondang. Gol. Kondang. Wah. Lah kok raine mambure mason kabeh. Mbak Limbo, Ah, keparang kula badhe nyanyi kali genduk Imas nggih. ya. Waduh, Tembangnya apa Lek Dul? tembang kenangan. Duduk tembangipun napa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Menika kagem Pak Nur Hadi, Nggih. kagem Pak Nggih. Mustofa, kagem Nggih. yang punya radio Panjalu, Iya, kalian Katuang. para rawuh sedaya kemawon nggih. Mboten kesepan mengke Bapak Nur Hadi kalian Bapak sinten katuran Oh minggah. iya no. Niku mau pun izin mengke Oh, badhe jelas. nyawar sindan-sindan kalian nyanyi. Nyanyi. Nggih. Lintang Asmara menika ugi minangkani pamundhut saking ibu-ibu kepala desa ingkang saking Kecamatan Ponggok. Menika request Lintang Asmara. Nah. Mangga Mas Cepet. Nadane apa iki nadane? Nadane nada udan. Masamu lho. Jenengan kok bagus lek ngene to timbang asline. Oh, bener, bener. Heeh, padha karo jenengan bagus lek ngene timbang asline. Aku bareng Mbak No. Aku ndasa. Sayang. Sakit kadang. Poena Mbak Ima. Ya kenang. Mas. Tak sukro. Ledo. Sandalmu lo sandalmu. Siang pantoro ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyassu Lasmi. Rasakan limputi lintang bulan tadi saksi bayane mantan menjadi janji sapanya mati sapanya mati. Ya, selamat malam untuk para penonton yang lewat streaming di malam hari ini. Tonton sampai tuntas pagelaran wayang kulit untuk malam ini. Wong ayu tresnomu kinarya tombo susah jroning badanku. Wong bagus rasa atiku rasaku tulus roning kalbu Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Sekar kadang bersama Mbak Desupra. Siapa toro rati mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang
Satya Sulasi yang ada di Hongkong, Bojonegoro, selamat menonton. Di Kota Malang semuanya, salam dari Kediri. Wong ayu tresno kinarya tamba susah jroning batenku bagus hartapno rasa atimu atas aku tulus ning senajan ngarungi banyu segara rasa kurang bakal serno senangnya nyawa tak sekaraka wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur suwun Mbak Liwo. Nggih, Lek Dul. Nggih. Sak Sukra. Nggih. Niki panjenenganipun Bapak Nurhadi monggo disuwun minggah dhateng sasana. Monggo, monggo Bapak Nur Hadi Tutuk. Tutuk. yang mempunyai radio Jayabaya Kediri. Mbak Mindul, Lek Dul. Oh, sik. Karo Mindul. Ayo Dul. Bapak Hadi mesti ya. Bapak Hadi, Bapak Nur Hadi, monggo Bapak Nur Hadi. Nur. Kalian Mbak Mindul. Bah. Minul. Iki lho, Gedi. Tapi Oke. Minul ki aku bocah wedok sing bodine ngene-ngene iki ndak seneng. Lah nyapa? Saestu lho, Mbak Limbuk kula mboten Kok ora remen. seneng? Kula enten sing kula senengi. Apa? Niku sitok nego wedi. Jan bangsa ngono. Marem. Lah ya, nyawang sapa? Oh. Ya ku jenenge napa bubur ya kuwi. Niki Bapak Nurhadi napa sampun kundur? Dereng. Pak Mustafa, katuran tindak dateng panggung. Pak Nur Hadi tasih wonten perlu. Semoga. Monggo, Pak Mustafa. Pak Mustafa. Ya Mustafa. Monggo. Nggih, Lek Dul. Nggih. Menika panjenenganipun Abah Amir ingkang saking Singapura ugi hadir. Wah. Nggih. Ali Umi. Nggih, Wilujeng rawuh, nggih sing rawuh. rawuh. Nggih. Dalipun Bapak Abah Amir. Abah saking Amir. Singapura, heeh. Nggih, menika Pak Mustafa. Nggih, monggo. Weh, bocah kok ayune kaya Aku ngene lho. gak mbok nggon. Ini apa ora Iki dikengken? lang sampeyan mbane iki lho. Sampai omong. Lho, omong. Omong oh. Aku kangen karo Pak Minto. Oh, iya. Lah kono salaman oh. Wis Wis, lah karo aku urung salaman. mau wet tua ala. Awakmu tuwek aja ngene aku lho. Anggitmu setrumku sik banter. Alah ya ora mungkin. Alah ora mungkin piye. Mbok tas ye. Kilo sing kilo ya. Oh ya, monggo. Ah, iki lho. Lagi jelas setrume sik. Wah, 400. Gitu. Monggo. Wis ben mintul kono. Lah niki rupane kok kaya Ketek. Lho, nggih ngeten iki to. Neng menika dawuhing Pak Minto, iki menika ngaten.
Jadi budaya Jawa itu harus dilestarikan. Iya, Ya, panjenengan nggih ngoten nggih dilestarikan nggih. Pak, Insyaallah. Pak Bali, Bu. Nggih. Niki sekedap malih badhe wonten wayangan. Wayangan malih. Inggih dateng dalemipun Sapa? Pak Hadi. Pak Haji Nur Haji kok. Pak Nur Hadi. Oh ngono. Mengke inggih panjenengan. Nggih. Oh, pun kuatir panjenengan pokoke. Iya. Nggih. Kok berarti enek Pak Mustofa barang ya? Oh, enek. Heeh. Wes Pak Nur Hadi pokoke Pak Minto kudune. Nggih. Le paring dawuh monggo Monggo. Mas Niki Dewan wau- Nggih, pripun? paring dawuh monggo. Nggih, matur Napa nuwun. langsung nembang kalih Mbak Mintul. Niki kersane lengkap nggih. Nggih. Niku wonten rencang-rencang bala Kurawa. Nggih. Diaturi pindah mawon, Lek. Wah, monggo. Nggih, Sinten? monggo. Wonten Gus Jalal. Katimbalan nggih. Gus. Wonten Gus Jalal. Gus Jalal. Monggo Gus. Tutup. Om Jalal. Sinten malih, Bapak? Wonten Bapak Nur Hadi. Bapak Nur Hadi. Hadi. Ayo. Wilujeng dalu Gus. Nggih, nggih alhamdulillah. Sehat terus. Alhamdulillah. Sampeyan rene ya ora omong aku lho. Mbak Mintul. Iya, Pak. Nggih, iki selamat malam sugeng dalu Gus Jalal. Bapak, Sugeng dalu Mbak Mas. Mintul. Ya, ya Allah, sehat sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iman kok kene jam pira sampean? Ngasongo. Ngasongo? Aku kok kene jam 7 meng. Iki bome ora ndang mati lho. Sing tani nganti meledak sirahe, aku wirawiri kan mindul. Oke, mungkin ada kata-kata terakhir Pak Jalal mungkin buat semuanya. Nggih. Wis sampean kang bintang tamu. Sik kok kata-kata terakhir pripun to? Maksudnya menyapa warga gitu loh. Oi. Oi. Sik dinikmati riyen, dinikmati. Dor. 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 Awas Pak Sukro rambutnya katut. Awas, Bro. Entek nganti ngene nganti jam 4 isu aku seneng. Londo teko. Ya, Monggo. luar biasa. Dor. Wah, kaget tau. Bome Pak Mbak Minto. Libo sangket dadi opo. Nanti sangket kaget gue. Oke, ini gimana Mas Jalal? Mas apa Gus ya? Gus. Mas. Mas. Nggih. Ojo tok kange desa, Mas. Mas Jalal. Iki nek ngene selawatan aku nyeluki Gus, nek kene Mas. Lek nimbali anu, Pak Mustafa. Niki. Iki Mas. Apa? Kakak. Kakak. Lek Niki. Iki ayah. Waduh, ayah. Papi. Lek niki. Niki, engko. Iki. Nggih. Leng celeng rene. Enak gelang sing. Pasangan Majae Pak sedo Noe. rata-rata gak celeng jane sapa to sing garap? Enggak sik to. Kemeng sapa to sing lemu iki sapa? Sing lemu kemang to? Heeh. Nyapa sir ya? Ono. Heeh, kaya mampu awakmu. Ya mampu piye? Ulekane lho ora karo-karo. Ayo kono. Oke, ini Sik lek perkara ngrembug ulekan mengko dhisik. Aku. Sing kerja ora mau ulekane dilempar iki gelem obahno ya penak lho. Loh, lempare obah ora? iki ora mungkin ngatasi. Alah ngenyek. Oke ini sik. Ah, wis tuwek apa ya mungkin ngatasi. Wis tuwek, welek pisan. Loh ngenyek. Ngono lho kok ya jek gelem. Awakmu ki pengen roh aku paling ganteng sak Mujang tak ngono. Lah iya. Lah iya. Antara Pak e. Baik kerah. Niki Ini ngersakne. pripun mungkin? Nggih, Monggo. tembangipun apa? Manut Gus Jalal. Mbak Mintul pripun? Gus Nur. Gala-gala nih, Gus Tova. Jalal gala-gala. Gala-gala.
Gayane nek kono ngenane busra lana saiki gala-gala. Kabeh kota ganti. Menyesuaikan. Panggon. Oh, gitu. Ya. Gala-gala lagi. Nggih, jadi gala-gala. Piyayi iki harus pinter beradaptasi. Leres ge Pak Wito. Nggih. Gala-gala bersama campur sari Sekar Gadung. Kita so bareng-bareng bersama Mbak Midul. Katur Bapak Haryono Perak Jombang ingkang rawuh sak rombongan wilujeng dalu Bapak Guru Bapak Haryono. Bapak Haryono, selamat malam Bapak Haryono. Ini ku telah kembali padamu kasih setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih penuh rasa dan rindu sekali. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Asik Gus Jalal luar biasa. Ledul. Tapi Gus Jalal sarungnya pun disereti derek. Nggih melorot. Pun disabui. Mas Haji bisa nyanyi Mas? Oh, pinter. Oh, Gantian. Mas Hadi. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Asik. Ku rindu gayamu ketika bermanja.
kembali padamu kasih penuh rasa rindu sehati. Lama sudah ku menanti bermadu Gus Salam Sugeng Dalu rindu di hati. Oh tiada terkira Rindu segala-galanya. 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 Ya, makasih. luar biasa. Luar biasa. Pertama kali Biasa nyanyi. sekali. Gus Jalal. Niki tasik Gus Jalal dereng giliranipun Mas Hadi. Mas Hadi Mas kalian Mustafa. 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 Nggih. Monggo. Berarti Napa? mboten namung niki nggih, luar biasa ngajine tapi nyanyine nggih. Luar biasa nggih, wah tenan. Oke. Ampuh banget. Gus nuwun sewu ngeten iki nggih tasik kesetrum jenengan. Ya jelas. Ah, Oh, mboten. Lah teng mriki nggih jelas mbot. sing jajal tak didekane. Cobi. Dredet mboten. Oh nggih. Atine didek mindul. Ora kan wis gawe kacamata to Gus Jalal. Monggo. Monggo Mas Mustafa. Mas Mustafa. Saya yang terakhir saja. Napa? Oh, Nemu. Oke. Nemu. Mas Mustafa. Bersama. Bos, sampean nggawa sawer apa ora? Sini. Ora nggawa to. Ya wis berarti Nul. diwakili Pak Mustafa. Ya, Pak. Nul, aja Mas ngisi-ngisi. Nur Mas. Hadi. Awakmu butuh piro? Aku Iki lho. Butuh piro? sinden penyanyi ki ora butuh sawer, tapi Ah. lek dipeksa banget diterima. Sik ta sampean butuh piro saiki? Tokno lek Dul. Aku to? Tokno kabeh. Sak. Wis Sembarang dul. sak duwene rong sak. Duwemu, Dul. Sak Tokno duwene kabeh. ya. Heeh, tokno kabeh rong sak kabeh tokno. Rong sak tak tone kabehnya. Kere. Dul apa enggak kere to Urung cair. Makane wis ditendang. Monggo. Dados. Nemu Gus Mustafa. Yuk. Gus Hadi, Gus Mustafa juga Gus Jalal. Gus Jalal. Bersama Jamur Sari Sekar Radio Indonesia. Monggo Mas Mustafa. Temu kowe basati ambyar-ambyar. Nah, sebutan untuk Mas Mustafa. Tak tresnani Ya. dalaku golek liyane. Sakno. Kamu dadi tombo ngobati hati sing lara. Muga ikhlas nampa tekan besok ganti tua. Asik tepuk tangan untuk Pak Mustafa. Paling ngerti marang kahane hati. Aku mau semangati usah piloku sing brebes. Berpujane hati nanggo kembali wengi. Sabar no ngomong aku uga selawat sing dadi matur suwun Gusti pun maringi sing mati nemu slirane ngobati ati kang matur suwun Gusti pun maringi sing mati yang pergi tinggalan pergi karena kowe sing ngancani. Tenangan kok tak kancani Mas Mustafa. Asik. Jadi Mbak Mindul. Iya no. Kanjana aku lho, Nul. Oh, awakku wis expired. Ayo bro.
Uga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati, nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati, pergi biarlah pergi Mas Mustafa sing ngancani. Warit di warit kawurit. Ono piye apa ya tenang ya Mas. Kaya wani-wani yo Mas Mustafa. Adikku warit gimana nih? Aman Mas. Ayo Mas Mustafa kelihatan. Kowe sing paling dimarang kahanane ati, aku mbok semangati usah piloku sing brebes milih. Bebujane ngati kinaryo kembange wengi, sabar-sabar no momong aku uga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing mati, yang pergi biarlah pergi Mbak Farida sing ngancani. Gusti pun maringi Sing mati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing mati, yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. Sekar Gadung Indonesia. Luar biasa. Mas Mustafa sudah terbukti ya. Adikku Mustafa. Iya, Gus Jalal Lek enak, Gus Mas Mustafa jelas penak, lek dul Saiki mbo lek dul. Terakhir Tak duet nih karo karo Gus Hadi. nyapet aku mbok dol iki. Ora apa-apa, engko badine didumpung loro ngono lho. Gah, sing kerja aku sing penak awakmu. Kok mbok jol mesamu tape ta iki? Lho yo. Lagune Sido Rondo. Enggak Iya, mindul. yo. Dalem. Non Lek Gustofa pribon penak. Anu tas ya nggih cara teloi ra nyereti ngoten lho. Penak. Lek- Nggih, penak. Lek dul, lek dul. lek aku. Gus Jalal kok pripun? Gus Jalal. Nggih. Yo rada Atus. seret lah. Lek iki. Iki Niki. kudu mutah aku nyawang kok. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Penyakit. Duet rada Nggih, mriko. nggih, kula tak mriki. Oke. Sido Rondo, Mas Wanto. Nggih. Ini Mas Wanto. Mas Wantone Melu-melu. kang Oh, kendang niku ya. to nggih, nggih, nggih. Mas Sido Hadi. Rondo. Nun sewu jenengan Rondo napa prawan? Piye? Kula sing asli. Nggih. Kita sik prawan ting-ting to. Alah alah, sing ngomong sapa wong tak rungokne, Mang. Piye? Ora muni sir, ora muni ngono. Sesasi ping pindho. Sesasi Sosok ping pindho. sosote lamis to, Dul. Gak aku sik. Rondo karo prawan lek bedane kan penak to, Mas. Pripun? Dicemplungne banyu. Nggih. Lek prawan niku genek plung genek suarane. Lek rondo? Blekutuk blekutuk. Ora, ora. Oh layak, oh layak. Kleru iki. Ora, bojoku Erni tak cemplungne kolam renang. Oh, terus plung, piye? langsung Umup. bluguduk. Ya wamu kasar lek menggarap. Oke. Sido Rondo Jadi Sido Rondo. bersama campur sari Sekar Gadung Indonesia. Apa minta Darsono? Tulung Agung. Pokoknya ojo kuatir. Pak Minto, Pak Minto, Tanggap malih. tanggap malih kali Gus Hadi. Siap. Siap nih. Dados
Dados, pokoknya dados. Gus Hadi bersama Mbak Pindul. Selamat malam. Asoy Made Sekar Gadung Indonesia. Oh enak Mula sliramu wis tak aturi. Oleh bojo sing sugih welas sejati. Sane kiramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Alhamdulillah ditompo lamaran kule dul. Siap. ora perlu Digetuni yen aku sanggup ngenteni. Muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni putune. Gus Hadi Tresna pun tulus lan suci sing tak
to. Mindul lek pedho wong gandeng-gandeng semangat. Ngono ya? Semangat lek pedho aku lho, Dek. Ki mang cara aku gak munggah ki wong telu gak munggah to. Paling aku wis langsung medun aku. Geding aku tok awakmu. Serak seger blas. Alasane apa? Heh? Alasane. Lah wong untune ra enek kabeh. Kaya ngene ora enek piye to? Lah iki le pasangan iki nang itu, Cuk. Ya wis Pasangan kabeh. Wis masane. Berarti lek mangan ngelamuti tok. Ngelamuti tok. Kula mboten kula lamuti. Lah Kula dilati kok malah. persis dulure. Apalagi? Nggih. Apalagi? Matur nuwun. Biung Oh, sudah. Cange, Mbak Limbu, Bopo Dalang, matur nuwun nyuwun pamit. Nggih. Lanjut niki Mas Partisipasinipun. Mas Sukro nggih, Lidul. Monggo dilanjut matur nuwun. Nggih. Matur suwun. Sembah nuwun Gus nggih. Gus Mugi Gus panjang umur sehat Jalal, selalu. Gus Amin. Hadi juga Gus Mustafa, terima kasih. Bapak Hadi. Bayu. Bayu. Cek melu. Iki jelas melu iki. Antrian nih. Bayu. Dalam iki. Bayu. Cekmek pokoke. Bayu. Wel. Bayu. Bayu. Wel. Lho, lah kok medhon pas aku. Wah, piye Dek iki? Cekmek. Wel. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Gus, Matur nuwun. jenengan mboten? Oh, Sesuk. Sesuk tibake aku. Wah, tibake aku sesuk. Sesuk dobel. Ayo, Dul. Loh, sampean gak lo? Kak, Gak wis, tak wis. moh. Wes, Dul. Enggak, aku duwe dhewe kok. Dul. Aku iki ra penak aku iki. Nyabet ora penak nyabet. Ya wis. Penak-penak awakmu penak. Wis to manut aku penak-penak. Enggak. Lek manut awakmu penak, moh aku duwe sing manut awakmu sing iso penak. Wong ngono to. Ya wis. Nah, Lek Dul. Terima kasih. Niki wonten pundutan saking sedulur ingkang saking Perak Jombang. Oh, Perak Jombang. Saking Gubuk Asmara, Gubuk Mbak Mindul Asmara. sawetawis brik panjenengan. Oh, siap. Nggih. Duduk. Nyuwun Mbak Hani, Mbak Lilis kalian Mbak Luki ugi Mbak Punjung. Ya, Oke. kaya ngapa? Gubuk Asmara Warang langsung gunane- sangka gamelan dhisik. Yuk. Warang dados. ngono iki Mintos Darsono cantik ndak omong tenan. Ora enek. Ora enak ya. Katur Bapak Haryono. Sak kanca ingkang saking Perak Jombang keparang rawuh wonten ing Banaran Pesantren Kediri. Kajeng pupuh ingkang angka kalih dipun garap cara kediren. Yo. Sekang Kadung Indonesia.
kasih. Niki ana pamundhut gending Lek Dul. Nggih. Kawulalit Pagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Kiminto Darsono kang lagi pentas. Kula sak kanca badhe nyuwun lagu tawi gending Papeling Lintang Asmara niki sampun katur sedaya iming-iming. Ugi Taman Juruk. Gending menika kagem sedaya pandemen SGI spesial kru 35 Pak Sami DCS Kang Amirsani Sugeng Laras gending menika mangkaten coretan kula bilih lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking kula kru Kawulalit Pagu Pak Muidi. Pak Muidi. Sekar kadung tambah jos dados Pak Minto Amin. Allahumma amin. Bablaske tembangi nggih Lek Dul. Nggih. Awit saka Mita, Mbak Mintul, Mbak Diah, terus Mbak Imas, Mbak Sulis, Mbak Pipit. Wah, sing ayu-ayu tok. Iya iki. Monggo-monggo. Karo sing gedhi-gedhi tak Karo kabeh sing kabeh. gedhi. Ya, iya. Sak RT metu kabeh. Bayu, kira minggir. apa? Enek traktor liwat, minggir. Gak layak kok horeg. Enek truk liwat. Mengko dikawoprok sidah. Oh, sak mono gudine to. Iki ngeri lho iki. Oh, tenan. Ya kita Mbak Minul yang tengah. Wis siap. Mbak Mintul ning tengah. Ayo tronton. Aku tak pinggir kono. Lah nyapa? Lah gedhi karo gedhi ya. Ngono ya. Weh, digarap sak jose. Yo, kaya ngapa? Taman Juruk dados. Yo. Sekar Gadung Indonesia. Bilura. Pinto. Darsono. Menika tembang kagem ibu-ibu kepala desa sekecamatan Ponggok ingkang sawet tindak wonten ing Dieng Wonosobo. Angin kang teko sasat kawangan ing tresno banyu bengawan sinar jangan ning bulan sewu dian alir rambut Jebol iki kok. Apa neh tambah iki? Bersama Campur Sari. Sekar Gadung Indonesia. sangat dewi katon langani hamba berluang sepi arum kembangi melati dasar bulan nih detani ilo mengepakas satya rumaksana sasata nyori ngerti
Nggih, sembah nuwun, sembah. Nggih, terima kasih Pak Minto. Nggih, mugi-mugi